menika sampun dados paseksen. Ngibaratipun Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Kaka Prabu. Paduka minangka dados surya pepajaring para Pandhawa. Paduka minangka dados panuntuning para Pandhawa. Tetela mekaten ya sing pangandika paduka. Nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa. Yayi, apan mekaten ing kedah kelampah. Jernyatanipun menawi boten para Pandhawa ingkang suka pitulungan dhateng Raka Indrawati tanwande. Samangke paduka Yai Prabu badhe mentala nyumurupi leburing Praja Indrawati. Krana saking menapa dene paduka paring dawuh mekaten, Yayi, mugi andadosna ing kawuningan. Sampun wonten 3 candretang lengan hingga dinten sakmangke menika negari Indrawati kados nampi welaking Jawata. Kathah para kawula enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Mongko sampun boten kirang-kirang nggen kula ngrawuhaken para Brahmana winasis sewa sugata miyang para nipuna supados nambak rengkaning praja parandene katindakaken gagar wigar tanantuk karya. Mangsa kula ingkang sampun ngatetepaken ingkang Raka nglampahi prihatos. Wancinipun anggara kasih kula sarenalite sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbat. Wonten ing madyaning alam pasumpenan kula nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna. Bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot ripotipun ing Raka Indrawati. Nuwun pamunten. Mboten nampi aku lara babar pisan dhateng ngaturipun Yai Kresna babar pisan mboten. Nalika semanten kagat raos semanipun ing Raka ing Mandura. Dupi kula tampi sowanipun kadang kula ing Ndrawati. Sareng kula dangu. Menapa ta sababipun Yai Kresna teka sowan dhateng negari Mandura? Kanthi pegat-pegat aturipun Yai Prabu Kresna piyambakipun matur dhateng Raka ing Mandura supados sakmangke ingkang Raka andherekaken sowanipun kadang kula Yai Prabu Ndrawati dhateng negari Ngamarta. Kinarya saksi tama badhe aturipun Yai Kresna ingkang tunduk paduka Yai Prabu Samyaji. Sanget boten kinten menawi negari ing Ndwarawati ketaman pagebluk ingkang madal sairing usada. Yayi. Mboten nama kula badhe ngetingal-ngetingalaken labatanipun Yai Kresna babar pisan mboten. Mboten nama kula badhe menika ngetok-ngetokaken lelabuhanipun Yai Prabu Kresna menika babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nika nampi pepeteng Yai Prabu Ndrawati ing saged madhangaken Pandhawa nampi ribet. Yai Prabu Ndrawati ing saged ngudari ribet menika kala wau. Mila sampun satrepipun menawi paduka Yai Prabu tumunten suka sakbiyantu dhateng kadang kula Yai Prabu Kresna. Koko Prabu wonten dawuh. Ing kanyatanipun Pandhawa mboten badhe selak. Namung gandeng Pandhawa menika gangsal cacahipun. Menawi keparenga sakmangke paduka Kanjeng Koko Prabu suka paring dawuh tumunten ingkang rayi Ngamarta. Saged-saged badhe sakbiyantu dhateng bot ripotipun kadang kula ing Ndrawati Koko Prabu Kresna nuwun paring dawuh kula sasangga runggi ora usah tida-tida penggalih Yai Prabu Ndrawati itu muli aturna apa ingkang mbok perlokake lan apa ingkang mbok bakal mbok gunakake kinarya maluyakake Praja Ndrawati. Matur marang Yai Prabu Darmaji siadiwa sekali lan Purbawasesa. Koko Prabu ngestaken dawuh. Ya Yayi wale-wale menapa negari Ndrawati ing taman pagebluk menika kala wau saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu inggih menika kula nuwun sewu maringaken pustaka jamus miyang jimat lima sada. Badhe kula boyong dhateng negari Ndrawati kinarya tumbal wadaling praja. Yai Prabu, suruh sanget panyuwunipun ing Raka Ndrawati gandeng kula mangertos bilih pustaka jamus lima sada menika daya piandeling para Pandhawa. Piyambak menika kekiyatanipun para kadang-kadang kula para Pandhawa. Namung menapa inggih paduka badhe mentala nyumurupi rubuhing Praja Ndrawati ingkang kanyatanipun rinten pantraning dalu nata Ndrawati menika mboten kendhat tansah netepi dhateng kewajiban kula minangka dados panuntuning kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu wonten timbalan menawi dipun kemarengaken kula badhe tetarosan lan kadang-kadang kula. Jernyatanipun kula mboten gadhahi Purbawasesa tumraping pustaka jamus kelima sada. Krana menika mboten kula ingkang handar beni. Nanging kadang kula Pandhawa gangsal cacahipun
ugi nggadahi Purbawasesa sami kaliyan ingkang rayi Ngamarta tumrap pusaka Jamus Klimasada. Menika langkung prayogi Yayi. Werkudara. Nggih. Monggo penemuning Siadi kepiye Dimas? Yen pancen Ndarawati kudu ditumbali nganggo pusaka. Tumrap Werkudara penemuku ngene. Pandhawa isa kaya ngene sega panuntuning Kresna kakangku. Pandhawa isa mukti. Mulya ento dikerta aji. Nggone Pandhawa bakal males kabecianing Ratu Ndarawati. Tak kira ora bakal bisa dikerta aji nganggo akeh ing brana picis. Mula tumrap Werkudara upama kudu Ngamarta ingkang rubuh, upama kudu Pandhawa ingkang sirna, nanging Ndarawati wilujeng niskala tumrap aku ikhlas. Werkudara mengkono penemuning Siadi. Ya, Arjuna kula nun paring adhawuh. Siadi darbe penemu apa? Koko Prabu menawi tela menika dipun betaken dening Koko Prabu Ndarawati. Monggo kula aturi maringaken. Babagan perkawis para Pandhawa sak mangke gampil ingkang langkung prayogi netepi dhateng kewajibanipun para Pandhawa ingkang sampun dipun utus dening para Jawata kinarya tetulung dhateng sak pepadaning gesang wonten ing jagat raya menika. Koko Prabu kadangku panengah ya becik apa ing sira aturake kelawan pun Kakang. Koko Prabu kasinggihan mekaten nakula mboten badhe gadah atur ingkang kathah. Namung jumurung dhateng kersanipun kadang-kadang kula sepuh dayanipun Kakang Mas Jodipati, Kakang Mas Panengah. Kula nderek kemawon Koko Prabu. Sadiwa kula maring adhawuh. Siadi ingkang adat sabeni darbe atur ingkang langkung prayoga. Maradagi matur marang pun Kakang. Dipun paringaken Koko Prabu. Iya ndak keparengake Dimas. Sigra-sigra yen pramana kanca. Sikrong rakit nawang sesongko Nalindra mek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Kurta kurore kagiri-giri Prananggana magawiya gelarira wang-wang Nonamit pasang Kalimantabil dina benengi lodoni dumawahing tawang-tuwang gandeng sampun wonten palilah saking Maduka Kanjeng Koko Prabu kliranana ingkang rayipun wragil munjuk atursa Maduka Kanjeng Koko Prabu. Iya kadangku Sadewa Siadi darbe atur menapa kula mapunten. Sewu-sewu kanapatanipun ingkang rayi tadah wadana menawi pemanggihipun ingkang rayi ragil. Menika radi benten lan pemanggihipun kadang kula Kakang Mas Panenggak tuwin Kakang Mas Panengah. Krana kula nggadahi pemanggih piyambak Koko Prabu. Penemuning Siadi kepiye Dimas Muradiagi aturna marang pun Kakang kula nuwun sewu. Ingkang sepisan ngengi babakan pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada. Koko Prabu kedah enget. Koko Prabu kedah emut bilih pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada menika mboten kok panggesanganipun para Pandhawa piyambak menika babar pisan mboten. Nanging sedaya para kawula sak negari Ngamarta menika ngeyop dhateng pangawaosipun pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada. Mila menawi negari menika kecalan pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada tan wande badhe kathah sangganing para kawula ingkang samya nungsang puyang gudel bingung gesangipun satemah nandhang kacintrakan agengipun badhe wonten inggih menika lelampahan ingkang gegirising tumanduk wonten negari Ngamarta. Mila Koko Prabu menawi paduka badhe maringaken pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada menika dhateng sinten kemawon menika kedah dipun taliti langkung hormati. Dipun gelar tuwun dipun gulung sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun. Sedewa kula maring adhawuh. Nanging ingkang ngampil pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada kuwi Koko Prabu Ndarawati mongko bakal digunakake kinarya nambak welaking jagat ing tumanduk ana ing Projeng Ndarawati. Apa kaya ngono kuwi ora jeneng tetulung marang sak pepadane. Kula nuwun sewu menawa paduka badhe ngiklasaken negari Ndarawati reja mulya ayem tentrem nanging maduka kecaran pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada
wekasan nyengsarakaken sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Kula nuwun pangapunten lho. Mboten